Lia Puspita. Dan kok moh lho. Delok anakmu kuwi melu edan. Piye iki, Jan? Eh, Cak. Aja mbok ngonokne kuwi. Iki anake wong kondang lho rumangsamu. Urus kowe iki menang. Aja kowe barang iki kaya ngangoh. Mas, ora lah sampean iki ngomah iki ora ngliwet kok anak bojo tijak. Ora ngliwet matamu. Wong lanang mbok wirang kowe dira iki corengan kaya niki mergo goleke pangan. Wong omah kok terus ngarani wong Rano ngomah rang liwet. Ini kabeh lho mas. Jenenge rasa tresnaku kan tak jak. Bojone ayu kaya ngono tinggal ngemal ya padha karo nyepaki tangga. Wong nang kene gur go lirik-lirikan yoga wae kok. Baten niku kok awan yo enek sing beda ngono. Lah ndek ben iki ketok sing mbok jakke dudu iki lho mas. Ndek ben rada ramping cilik kaya kincil lho. Kok iki kok beda iki sapa? Ngaturke lagu apa nduk sing jumbo karo swasana. Dudu iki genah kese. Karo kanca-kanca BLS musik. Nggih. Adicara pargian boyong temanten kedap malih parang badhe kapurwakan nyerantos rawuhipun kadang Sutrisno besan ingkang ing mangke parang nganti ugi rawuhipun temanten sarimbit. Mbak Yu, nek aku dikira gawe-gawe lho, iki do ngerti kabeh. Sarengan BLS musik ceria video syuting laras ati sound system saking mulur juga ada tarup Mitra Mandiri. Deben ki piyaine cilik. Nyuwun larasipun Slendro Songo kanca-kanca. Mas Slendro patete Songo. Deben kae sapa? Kowe iso meneng ora? Ya Allah. Aku ora adu-adu lho yu tenan lho yu. Deben ki enek lho. Piye? Deben kowe sing mbok gawe sapa? Sing kowe beda lho. Lah iki kok robok rambuté rada. Mosok kowe pangling karo bojoku? Alah wong deben cilik lho. Deben cilik. Rambuté cendhek. Rambuté cendhek. Lah iki sapa? Ah, iki nek iki bojoku lho. Bojomu lah kae sapa? Lah sing tak gonceng kae demenane bojomu. Mosok malah walian. Aku ini nek ora kanca lho tenan tutupmu tak wirang, wirangmu tak tutup pokoke. Rasa membalikan fata mas. Ora wae aku. Lah nyatane SMS-an karo kowe iki lho. Nyatane kowe sedina ora SMS-an lho. Sedina ora nyekel HP lho. Ayo. Ceritane ngene. Apa? Aku iki lak dikon ngeterke bocah sing ceking kuwi mau rambuté cendhak. Lah karo Nardi, kok hampirke kene reng. Lah karo Nardi sampirke ning Galengan. Aku diopahi 5000, kok aja ngomong bojoku. Ya ya bos, aku yo ora ngomong. Lah mergo bar Nardi kan terus aku. Weh. Sembrono. Bangsane padake rombongan apaan. Wah. Iki ora enek sing donone kok neka. Apa ya ta, Mas? Ini piye ni? Ini bawa ndok. Ini. Slendro apa Mas jenengan? Karepmu. Kowe bawa apa? Langsung wae ya, Mas. Apa lagune? Langgame. Langgame. Langgame sing suwe gak tau metu. Pelok 6, Cak. Pelok 6. Pelak 6. Aja citra ya, Mas. Pelak 6. Sepira? Pelak 6. Kangenku tanpa upama. Mring sliramu kang dadi telenge ati. Mas Gareng, dalam anakmu lho generasi muda nih. Hati kang nandang uyong nanging ngamung ngleledo. Ngelingono naliko dina kepungkur. Ya mas. Sliramu nate ngendiko
tresno lahir trusing batin. Nggih, Mas. Pun ben, pun ben. Mboten napa-napa benten mriki. Jenengan rong tau dirasake to, anak iso muni mbok edan rong tau to. Mboten napa-napa. Ya ora apa-apa to, Mas. Wis benten mriki, ajeng kula late. Engko nek ketemu jalan mbok edan. Alah ger, gelo, Mas. Mbok edan. Wedi kalih kula. Lah berarti bocah iki ra tau tontonke kethek. Edan. Salim. Salim sama Om Salim Gareng. Iya, saya sudah tahu kalau takut. Lah kamunya yang minta kok padahal. Tanggame Mas Gareng. Meneng awake wong golek duit penting teko omah untuk duit. Kikuk. Langgame apa? Aja tidre ya, Mas. Mbok sing krang iki arep enak sing golek rezeki. Pak Isa ta? Paling ora arep napak tilas bapakane. Bapakane. Dadi MC Gareng. Dadi Gareng. Dadi ora kepengin dadi yoga. Ora. Lah kok yoga 80 gek kesot kaya ngono kan dadi. MC aja yoga, ora enak dipangan. Anakmu kok ya manut men to, Mas? Piye ta? Anakmu kok ya manut men ku lho. Aku. Iki arep teriak apa arep ngapa? Dur aku ki curiga. Piye? Kuwi manute kok karo yoga sing nyaron kae. Lah aku gek sak teleraman. Gek bojomu ki metenge ra karo kowe, Mas. Apa iki kowe pamit aku ning pasar kae apa piye pas iki? Mas. Gek bojomu ki metenge ra karo sampean lho. Ya aja ngono kuwi, ya tetep karo aku. Alah ngapusi. Kok ngapusi piye? Wong ya kenyataane ngono to, meteng ra karo jenengan to. Ora tombak cucuan lho kowe. Lho kok ra tombak cucuan piye? Iki anak titisanku rumah samut dikira. Lah iya, ning metenge anak sing ramban ngono po. Mas. Apa? Meteng ra karo jenengan to. Lah karo sapa? Meteng dhewe ta? Ya iya nek metenge meteng dhewe. Lho, Pak Eling ngendi kok? Karo tanggane. Tanggane ya pas meteng ngono maksude. Apa sing mbok kira wong meteng ki mung wong wedok tok? Lah piye? Ya wong lanang ya meteng. Endi? Lho, nek wong wedok isine jabang bayi. Heeh. Iki ya meteng. Endi? Isine anakan gajah. Endi? Lho, tralene. Lho. Kilane. Ayal. Masuk ini ya, Mas. Ta-ta-ta. Nanging yek sida ora toh Mas nanging yektine ayo nanging yek oh. Oh!
Semangat ya, Mas. Semangat no, dan ditanggap kok ora mah. Iya. Lah piye? Oh, gelo malan, Mas. Ini wae insyaallah. Mikir 80 nih ya mongan. Ya ora apa-apa gelo, wong arep dadi yoga lho, Mas. Eh, nang kene, dadi MC aja yoga. Ora enak dipangan. Nah. Eh, dadi MC. Undangan. Undangan iki. Nah, undangan. Siarke Bapak Samijo ngono ya. Wis. Wis nek ngono ki dadi MC sok ben. Dadi MC. Tak latih ben dadi MC aja dadi yoga. Lah ngopo to, Mas? Kuwi mau lho, pendapatan ki mau lho, bola-bali. Iyalah. Krishna iki yoga tenan Mas anakmu Mas. Matur nuwun. Wis le sak dadi-dadine. Tekno ra kurang-kurang. Lah nek sing ngendang ya dadi. Dadi masalah. Pendake esuk wis nyolongi rokoke pake wae. Ulek lek, Jo. Jawi lewung Kang Ripto Kang Mas Tokek Sekar Mayang. Sampun bareng katur mugi damel sukara pengadi pejedengan para tamu. Lali por. BLS Musik nganti saking lalatan Sukoharjo Makmur Elia Sanjaya. Ayo monggo adik Lia Sanjaya. Pak Edan. Yo tenan kok yo. Anakmu ngejak anu perang aku terus lho, Mas. Ora, tenang wae. Tenang. Tetep mbokmu. Anake wis gila lho, ora wani ngulatne lho, Mas. Gila nyawang kowe iki lho, aneh manusia langka. Lho kok bisa? Yalah, sah, tuwean. Anu sirahmu apa? Tuwean mbahmu kene umure 20 taun kok tuwean. 20 taun turahane iki 20 taun wis kisut kaya ngene. Kok ngene kisut dene jek seger kok ngene kisut lho. Nyawang. Ya sing kene seger liyane ya mesti ana sing linting kok ya. Apa kuwi? Alah. Bojomu tawa sama saku kok. Apa? Wah, berasa kaya meleprek cah ditaleni. Loh ini dari India. Wah iya India he. Cap jahe he. Jahe ya. Udah di joget karo nyanyi. Ini ciri khas India. Iya. Tonggoku yang ngono. Enak toh? Wong India tabrak becak wae yang joget. Masa joget? Tabrak becak, wah beris no. Hei mata nih. Hei, wih misoh jenenge. Mbah wong yang kurang ngono arti aku kaya. Gitu kawa mbak Miki, mbak dan jeglok, mbak Eman. Ini son Larasati, Miki nyar-nyar kok ndak tombok. Tanggapane iki waduh rame-rame kok. Ki son ngendi to, Mas? Larasati son mulur. Mulur. Tanggapane waduh-aduh iki kok. Ngendi wae aduh iki? Aduh jarake maksud. Lah son penake kok ngene. Ya saka luar rangkah, jaban rangkah ngono. Iya. Nyanyi apa? Oh iya, anti-anti. Ora dawir kupinge kok. Lho. Welek becak wae nayeng kabeh do dinggo. Aja ngono kuwi. Nah, iki ya asli. Asli no. Asli semprotan lho maksudnya. Er. Oh, segenah-genah iki lho. Mbok kaya nek ning omah kae glombrok. Hei. Aku ya tetep ning omah tetep manis to ya. Iku ora trimo ngono lho. Nyanyi kok manis ya ora enak critane kok. Aku ning omah tetep manis, tetep imut ngono lho, Mas. Iyalah, kuwi iki jenenge mong menipu pandangan loh, seseorang. Lho kok iso? Kok nek pas nyanyi ngene ra kaya-kaya wae, kaya ayu-ayu wae. Lah wong nyat yo. Coba kok nek ning omah. Iya, iya. Apa to, Mas? Wis nganggo androk, bokonge nggon bokong suwek. Tali kotange ketok sing siji muntir, siji cemiteni wae neyeng. Ketok ra ndek modal. Senengane kok ngetok-ngetokke.
Mula mboten buka wadi Pak, mula penyanyi ini nek Kemayu kula paling ra seneng. Mula kula ki ramah Pak Rabi penyanyi moh tenan. Lah ngapa lho tenan wis ayu iso golek duwe dhewe kok moh apa? Nyekake umur. Lah kok iso? Lah pupurmu karo nyawaku larang pupurmu. Kuwi tenan, mbok ki nek mulih niki lho Pak dikerok niku sekilo enten Pak. Kula ndekwen melu ngerok kok Pak. Rumangsane kok. Lah bojone dhek ya penyanyi kok ya. Lah beda. Jaremu kae bojomu kae mbok jeboke ya penyanyi. Lah kulinane melu Sagita. Lah iya penyanyi Sagita dangdut asal oleh kae to. Lambemu kuwi. Lho apa? Sagita rombongan ngarit pari tleser. Wah. Kula tak kira dangdut asal oleh kae. Nah, nantang opo wong nang kene lho. Biacok kowe engko lho nggo warit lho. Lho. Kono. Sing edan iki, sing edan iki. Sing edan iki. Pak Edan, Pak Edan. Nyanyi apa, Nduk? Ya, aku tak nyanyi anu, Mas. Apa? Nyuwun dateng pangarsanipun Pak Hargian, sinten mangke ingkang kasuwun merati tesaken adicara ingkang parang lumadi, monggo mangke paring dawuh dateng kula nggih. Sinten mangke? Kancane jam pinten to, Mas? Sekedap malih, Nduk. Kang parang badhe nyariani pasrah panampi ugi pambagya mangke nyuwun seratanipun, mangkaten nuwun. Langgame apa, Wo? Pelok barang. Pelok barang. Karane wong akrami mike ganti ta. Sing kabele, Mas. Ending kok ngene. Tutu panda tutu rupa. Among ati pawit tane luput pisan kena pisan. Mas. Jenengan apa Mas sing ngetipung? Lah apa Mas? Kok kaya mirip. Apa iya to? Mirip. Mirip ya? Mirip apa nih? Nah, Mas, nah Mas, Mas, meh. Iki iki tanggapan kok malah foto-foto kaya artis api-api oh. Kene seneng selfie. Tapi luput pisan. Patan ana sik sisi lapune. Wes ben ketok padang kok. Sakno lho ngantek mili-mili kok ini. Luput pisan. Kena pisan. Yen gampang. Luwe gampang. Eh sing nyuting ceria. Enggak. Ceria. Tukang syuting ora enek kok sing duwe merengut ngono ora enek. Ceria kabeh. Ceria kabeh. Mergo ya lulusan cah kentir-kentir tadi. Ceria kabeh. Aja ngono kuwi ya. Musuh kokeh tenan iki. Tambah syuting. Dirempon. Yen gampang. Luwe gampang cengkok. Cengkok iki paribasan kaya jalan berlubang. Ora kleru. Yen angel. Itu. Itu Yen angel-angel kok kaya itu. Angel kelangkung. Kaya itu. Iya apa kuwi? Kaya tau nglakoni aku. Yen angel. Kita tahu ya. Angel kalangkung. Sing ngene ketho. Tan kena ati numbas arato. Orang sayang, nah gitu, kita gitu. Iki bapak ya, saya gula ke sandang badok, iki ya aku. Sandang pangan. Malah karo bapak areng metik lah ya. Acara-acaranya siapa? Oh, acara-acaranya kuwi po.
Langgamen dok, belok barang. Naliko. Hop. Yang lain. Ya, mesti tahu, yang lain. Gale iseng goyang. Serba mendukung. Mendukung. Tak jenenge tarupe iki wah jan. Tarupe piye Mas? Saka Mitra Mandiri. Mitra Mandiri. Nah, sound sisteme iki sound hebat Larasati saka Mulur. Shootinge ceria, resik. Campur sarine BLS. Kursine. Kursine abang sewan. Saka ngendi? Saka kene no kaya ngerti aku. Sing godhog wedang. Sing paling hebat meneh iki nanggap campur sari karo ditanggapke puleke pawon. Ora sugokno. Alune iki kan usah muda. Kuwi anggen entuk kayu mau ni ra garing ngene iki. Jok sugokno, Jok. Jok iki sapa? Nek Pak Ijo. Hah? Lah ya Warjo. Warjo kok. Warjo iki tau duwe sedulur Pak Ijo ngono. Ndang Jok sugokno, bayuh pedese. Ora tak tahu. Malah arep mbok kon ning pawon, Pak. Oh, kok. Rene. Riko, Pak. Nggih. Nih. Pak Dejo niki garenge, Pak. Jo disugokke, ya, Jo. Ngomongnya sing apik ngono. Wah, jan Jaya nganggo pecis. Jani yo. Pecise jejeg gene anak iki nek Jayang utawa Jagong. Nek mben lek Jo kuwi pecise iki ndangak. Lah ngopo nek ndangak? Lah bar ngaji. Bar ngaji. Ketemu aku pecise miring. Nek miring ki? Bar kalah main ketoke. Ora kene ora enek. Pak Jo, Pak Dejo, nyon teh pahit nggih. Nggih. Gulane didhewekke mawon sekilo nggih. Gih. Oh, lha kowe iki arep dodolan nang omah ngono ta kowe iki. Teken lho ya. Gula pasir, Pak. Nggih. Sugokno lek, Jo. Ri. Aku ya. Ya. Rina wangi dadi ati. Yo. Ngrasakno. Rejo Gondang Rejo Karanganyar Tentrang Lair Kutha Maja Sanga Solo Solo Mas Gareng Terus pundi? Oh nggih.
mriki, dipun suwun mriki. Heeh. Iki nyeng ndi to sing bener iki? Wong para tamu ora gawe kathah kok disuwun lenggahan. Aduh, tumok-tumok ngono kuwi lho, maksud aku kok. Nggih, Bu. Nggih, sing kem kula katur, dijagi bertiga sing rukun nggih. Nggih, senasib sepenanggungan nggih. Anu ibu ini kenapa sekolah Irin mesti bareng ya Mas ya? Apa? Salising. Lho iki dhisik iki nom-nomane ya ayu-ayu. Kula aja sombong-sombong, kowe kira-kira 40 tahun ya kisut ngene iki. Iya iya. Kula aja sombong-sombong kowe. Nah, nggih nggih Mbah. Nah, nek riyen nggih cantik nggih Mbah nggih. Aku sombeng nek sepuh ya cantik ngene iki. Ya nek nyandak kowe sepuh. Maksudmu piye nek nyandak? Telung wong wis wotak watuk nang diparane. Nek bae panjang umur, awet momong putra wayah, awet gagahe, awet sehate nggih. Amin. Lho. Amin. Nah, lepas separare jembaro kubure nek. Iku rumah sakar kok sia-sia. Rene aja cedak-cedak kotak. Lah ngopo? Rene. Lah cedak kotak apa urusane? Apa nek larangan kok MC nyedaki kotak? Iki iki nek bondo dolan. Aku ngerti nek jero niki amplop nek duwite aku ngerti. Lah iya. Wis iki lho Mbak kene. Wis jaga ngurung. Ngurung. Oh sedulure to. Sedulure kok. Apa dikira aku nek nang kene iki ayem ngono apa? Lah kok cedak dhuwit to ya. Nang kene iki ya ketir-ketir, ora ngene iki sok ben yo mbalekke kowe iki kok senengane. Iya. Nek Mas, rada minggir Mas. Aku tau lho jagong iki anu ndek gawe letakke anakku. Sing tak undangi hari pertama BLS musik. BLS. Jiro lupat monem cah 6. Cah 6. Wah, amplope isine 15. Ora enek tulisane siji-siji renek. Kabeh tulisane hamba Allah. Nanti ben 15 iso kan Mas. Gale iseng koyo ngopo? Koyo ngopo? Mandek ya Mas. Iya jenenge faktor kelelahan. Aku iki lalen nek lali lho. Ya diteruske. Rata kok nduk. Wis kan ngendi? Ya. Tekan ngendi, Mas? Ha iya. Tekan ngendi? Kok kerangkengan. Kok kerangkeng. Goleki sing kaya ngapa wong nyatane kelakon setene anger-anger gendro wong nyatane malah bangun tresno. Dudu pada. Ta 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 ta. Ora sa ta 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 mainkan audisi KDI itu Mas sulap ayo ning dine mubeng ae rumah aku kok ta ta banda tu ngendang ngajak gojek tak ladeni le ayo tak ladeni ayo kendang ngono le tak jogeti le kenyap rekan Oh!
Pireng. Lah, kendangan upil ya. Omong yo enak sing ora pas lho. Ora pas nyatane lah ora kewirangan aku. Agur kendangan yo ngono kok padake yun kawigatosanipun lek jo pun sugoaken malih lek. Pun Mas. Sing dipakane dong pohong ke piye kae. Kita goyang lagi bro. Aja kaget, sak semene kowe ra melu, iki karo kuwi rebutan wong wedok, aja kaget ya. Nah, ini. Sak semene kowe ra melu kuwi karo sing ngendang iki rebutan wong wedok, aja kaget ya. Lah mbok arep pitenah kepiye bojo kuwi ra bakalan kok kenggo. Lah piye to, Mas? Bagi saya orang yang ganteng sedunia itu adalah gareng bagi bojo saya. Tenang. Ora bakalan aku karo sing ngendang kok rebutan wedokan ora level. Mandang kok pendapatanmu piro? Ora level. Mas, ora. Apa? Lah kok kowe iki kok karo sing ngendang kok ketoke kok sentimen. Aku dadi banyu ora arep nyawuk, dadi godhong ora arep nyuwek aku karo sing ngendang. Kowe wani perang saiki? Lho, apa ndak esuk iki wis SMS bojoku lho. Wani perang saiki? Esuk-esuk wis SMS bojoku. Ngapa? Main rayu Kang, main. You ingin lho coba. Lho, sing ngendang nesu to, Mas. Piye nek ngono kae? Karena nesu kar nguyuh paling ngono kuwi. Ora lho, Mas. Nguyuh kuwi, genah anggar wis ngono kuwi terus krasa nguyuh. Biasa wong kualat iki ngono kuwi. Garape wong tuwek nang ngarepan, lha ora nek nguyuh ta kandhane kok. Ya wis bawa. Lagu napa? Lagune Pelok Nem. Pelok Nem ya. Gayeng napa alus, Pak? Alus sik. Alus dhisik. Oh, alus dhisik. Kok terus lagi gayeng. Nggih, Pak. Nggih. Yen pinuju Gong aturaken lelegahan kanthi sekeca pangombyong saking saking lah yo lah lali to nguter saking pojok kidul mbaran nguter Sukoharjo nggih lelegahan kanthi sekeca nggih Pak Bu nggih ngrawuhi resepsi Kakung putri tindak sesarengan. Kakek Mas nganten, Mbak nganten muga rukun ya, Mas. Amin. Amin. Eti peni busanane. Saling percaya. Ya, saling aja menjaga. Aja kaya Mas Gareng karo bojone. Ngopo? Lah bojomu ketoke gak percaya nyatane melu lho. Ya ora jenenge ya piye to Dik. Lah piye to? Aku nek karo bojo tenan kok stresno tenan mulo tak jak. Sampeyan nggo conto lho Mas. Nggo conto. Lho, Mas. Sing putri katon ayu ingkang kakung cakrak tur rapi. Mas. Badannya jenengan kok ngembun toh Mas? Keringet deh, keringet. Golek duit. Sajak katon gumbiro mesem atu semu. Terus? Koyo-koyo atu rasa mengah mengo saja ono sing diwedeni. Terus piye Mas Gareng? Mugi kalis ruh beto. Monggo dipun angkat Mas. Langgamipun? Resepsi. Resepsi. Monggo. Yen pinuju lah lak ya iki dene ndi Mas? Mas Eca lah kok malah do gaple iki iki tangga oh lah tanggap larang-larang nek wong bawa MC-ne wae larang ora ngajeni malah tinggal nang kesor wit kae malah do domino kae lho Mas. Oh larang genah parane sik oh
Oh, sembun. Lah nggih ta, Pak? Lah. Halo, Wahsan, ngopo kae? Ya ampun, kae ngopo kae? Mas Gareng, kowe dikapakke. Ya Allah Tuhan, Gusti Allah. Mas. Mas. Lah Gusti Allah, Gusti Allah ya Allah. Wijane ngopo to ya ya. Wong edan. Hei, gak matang. Bukake. Ya Allah Gusti. Ya Allah. Ya Allah. Aku wegah. Sumpah, aku wegah melu campur sari ke aku wegah. Aku dinodai. Aku pas. Ya Allah. Ngono ki nek ngekeki susu pasangane mbok ya kotang-kotang apa mosok kresek kaya ngene. Ya Allah, aku ternoda tenan iki. Gusti Allah. Lho melek. Wong lanang direwangi kaya ngene iki lho. Kowe iki kurang blonjo, kurang selawe kok nguyak-uyak wae. Nggih. Ngersake Mas. Alah tenan. Lumayan kena nggih kletik-kletik tanpa resiko ngantek mudar ra meteng Mas, gelem piye. Mas Gareng. Ora percaya ora penak duit Bali Mas, tenan. Lah kok kaya bar kepayon pirang-pirang puluh ngono ta Mas? Lho. Ya Allah. Ngene iki untung anakku turu cah. Iki umpama ora ten paedan. Paedan. Turu wale sing angler le. Kowe nyanyo sesuk aku ora bakalan melu BLS. Lah sesuk ramaen? Oh iya ramaen. Langgame ya Mas? Karepmu. Kok karepmu ten? Iki lungguhku piye? Sopo cakotin celekit kok ngene iki. Ku gek dasar lap engko Mas. Eh? Lap apa ngono iki? Lho kok ambune sambel goreng iki. Lho Mas. Lho aku ternoda. Yo gek. Lho. Ya. Ora sah ngece, ketemu aku nang DKR kae piye? Sopo? Karo Wanto to kowe kae. Wis ngono lak. Wong wedok kok wong lanang kaya wedok. Mas anggere goyang ngene kok petutruk. Petutruk. Iyalah, ger. Mesam. Terus?
Guyang guyu. Lumayu banget iki. Metame jabang bayi. Ngene iki ya gaya-gaya nek mentem ya kolu tek rumahsamu. Sabda arep mundut. Mundut. Lagu liwat bae to pecinta karo aku. Wirawiri bae. Jenenge sapa? Asmane sapa? Lek Paijo, saka anu, anung pojok. Ngendi? Wah. Gading ngendi? Gading Solo. Lah, ya Gading Sringen. Lah kok. Iki lho sing ndek ben karo aku kurang 5000. Ninggal katok. Arep Mbak Joni sayang kok ora gelem ta, Mas? Katoke rubung semut kae. Matane. Boten. Dah nek wani karo kuwi. Boten. Brewoke medeni wong. Boten. Iki genah ngono maine kasar. Apa iya ta, Mas? Aku. Oh iya ya. Pak Edan, Pak Edan. Sinten niku hei wis kletuk wis kowe benduk aku ora nyanyi rapatan wis lah nangis to arek nake nah jangan ngale sik jangan ngale sik dimi sik kono kali among jangan ngale dimi sik kene poe jek ora ati gelas itu. Lha apa iki? Nuduh aku sing ora-ora. Lha iki apa? Lah kowe ngaran aku maling ngono to? Iya no. Mbok kira iki maling tutup gelas. Lha tutup gelas temen mlek ning kene iki piye baleke ora? Berarti malingnya ora aku tok. Sapa? Ayo mangkoke balekno, mangkoke balekno.
Jimbeng, jimbeng, balik jimbeng, jimbeng. Arek nggodhok wedang lek jowo lho jimbeng, jimbeng. Lah ini. Adakne. Lah ini. Kaya ngene kok. Celokno penyanyi. Siapa, Mas? Sing kae abang kae. Eva. Eva ngono lho kok. Oh, penyanyi mangane gendar. Eva kok Eva. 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 Mas. Eva Antariksa. Eva Antariksa. Icik-icik. Icik-icik. Sur. Dipersilahkan. Dipersilahkan. Hei. Ya. Siapa dia Mas Galeng? PLS pacen oye. Maju, maju mundur, maju mundur cantik, cantik. Maju mundur cantik. Asik, asik. Maju mundur cantik, cantik. Maju, maju. Kok Mas Gareng nggih? Niki sinten? Endang. Oh, Endang. Yeah. Saliman riyen, Endang. Endang sinten? Endang kulino dimongso. Oh, Mbak Endang. Napsu, napsu ki mau napsu, napsu kowe. Mbak Endang saking pundi, Mbak Endang? Silir. Silir. Nggih. Oh, gatel kabeh, Mbak. Dirombong yoga gak ra bayaran. Oh, alah, nggih trambul niki wae. Sing iki maune kasar banget iki, Mbak. Langsung diseret nutukan. Oh, alah. Niki kok koyo lho mlakune kok ngoten niku to Mbak. Lah wong didandani ning ngesor uwit lho Mbak iki rubung semut. Lho wira wiri ning cedake kabilator. Nek nyokot ora ndang nyokot. Arep tak cek mawon pripun? Arep tak cuthuk engko kleru semut liyane. Kula kukurke. Enten nopo mboten napa-napa kan kita. Aku kok dadi lanang. Nggih. Nyanyi yo. Oh nyanyi. Gayeng napa alus, Bu? Kayang nggih. Kayang napa alus, Bu? Ragenan apa ndaktan? Ragen. Ragen. Lagune apa? Oh, kok sampe iki wah, Mbak Endang tolong di anu. Enggak usah. Biarin kenapa? Aja nanti mati sendiri. Oh iya. Mas manten. Oh iya. Minta lagu apa? Mas Gareng. Apa kurang sopan to ning kurang sopan. Seker sedap. Minta lagu apa? Jenengan niku apa ngoten niku, Mas Gareng? Hah? Ngisi-ngisi ini minta lagu. Awang wis dodok kok sik kurang sopan. Ya kurang cantik, mungkin kurang elegan ngoten. Minta lagu. Malah kaya suster ngesot lho. Jenengan? Ya. Kosek-kosek anu disuting Mas manten itu malu mungkin. Bisik-bisik wae Mas. Bisik-bisik di telinga. Lagunya apa? Alah. Mas wakon bisik-bisik malah ngemut kuping kowe. Lho kelomoh kabeh. Lagune Sayang Jawa. Oh iya. Sayang Jawa. Ta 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 ta. Mbak Endang ya guru to. Ta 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 spesial untuk Mas Manten sing ngersake lagu. Sayang Jawa. Karo mlaku Mas Toto Anda sudah tahu. Ya, Sayang Jawa sik. Lanang. Lanang. Lalalalah. Diapake to? Gen... Lanang. Oh, direngke padha aku lho Mas, miring ngene lho, ngimbangi aku, ngimbangi kula nah. Miring endi nyat kuwi miring ki ndasmu sing miring kok. Gatel men ki apa to, cah. Mainkan. Saiful Jambal. Riwir. Kau merindukan.
lan sliramu ra bisa nyawiji nanging rasa tresno iki sing ning jero ati ora bakal lali tahak jaga tresna umring sliramu ra beda tresna marang aku tulung ngrungokno nadyan mung sedelo lagu iki tak gawe mung kanggo kowe tulung ngrungokno nadyan mung sedelo lagu iki tak tulis kanggo kowe tak jaga tresna kumring sliramu ra beda tresna marang aku pasti aku lan sliramu ra bisa nyawiji nanging rasa tresno iki sing ning jero ati ora bakal lali tahak jaga tresna umring sliramu ra beda marang aku tulung ngrungokno nadyan mung sedelo lagu iki tak gawe mung kanggo kowe tulung ngrungokno nadyan mung sedelo lagu iki tak tulis mung kanggo kowe tak jaga tresna kumring sliramu ra beda tresna marang aku sebuah lagu permintaan dari Mas Andi yang sedang berbahagia sayang Jowo sarengan kanca-kanca BLS musik siji loro telu ngadeg bareng para tamu ngrapi pasugatan dahar kaya adat saben BLS musik sowan ayon ayon kalajengaken sinom nyamat para tamu kakung putri mugi sekecong ya sami bareng ngrapi pasugatan dahar sinambi nglaras lelipur BLS musik Lia Puspita Elia Sanjaya Eva Antariksa. Oh,
Mbak Elia lenggah. Nyun pangapunten para tamu, pari peksa kasih keksawat awis selipur saking BLS Musik. Menika pareng caos hormat langkung rumiyin kumandhangipun azan salat asar makaten. Awit menika papan pawiwahan caket kalian masjid. Caos hormat rumiyin badhe kumandhangipun azan salat asar, mangke badhe salat asar kalajengaken malih makaten.